Wa idza jaa'a alladziina yu'minuuna bi aayaatina faqul salaamun 'alaikum kataba rabbukum 'alaa nafsihi rahmah. Kataba rabbukum 'alaa nafsihi rahmah. Iki nak qiraa'ah Imam Suyuti ngangge kasrah. Innahu man 'amila minkum su'an bi jahalatin tsumma taaba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Utawi tsumma taaba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Wa kadzalika nufassilul ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Wa idza ja'aka lan ing dalem nalikane teka. Wa idza ja'aka lan ing dalem nalikane teka ka ing sira Muhammad. Sapa alladzina wong akeh. Yu'minuna kang padha iman sapa alladzina bi ayatina kelawan pira-pira ayat kita. Fakul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsi rahmah. Fakul mongko ngucap sira. Salamun alaikum, salamun utai keselamatan iku alaikum ing atase sira kabeh. Fakul lagum mongko ngucap sira Muhammad, nyambuta sira Muhammad lagum maring ikilah alladzina yu'minuna bi ayatina. Salamun alaikum, utai keselamatan iku ing atase sira kabeh. Kataba rabbukum ala nafsi rahmah. Kataba wis mutus utawa wis mesthekno utawa nggih mesthekaken qadha tekse wis memutuskan sapa rabbukum pangeran sira kabeh ala nafsihi ing atase zate dhewe rabbikum. Allah majibno ning zate piyambak ar-rahmata ing melasi makhluk ing innahu sak temene sa'an, maksudnya sak temene kelakuan ayyisa'na tegese sak temene kelakuan wa fi qira'atin bil fathi annahu badalun minar rahmati utawi dawuh nek diwaca annahu dadi badalun dadi badal minar rahmati saking dawuh rahmat. Man amila minkum man tesapane wong amila nglakoni sapa man minkum sange sira kabeh suan ing barang elek oleh nglakoni elek dijahatatin sebab tingkah ora roh utawa sebab krana ora roh minhu saking ikilah man hai surta kabeh ing dalem nalikane sebab nglakoni sapa wong hu ing suwan sumata mongkon li tobat sapa man eroja tegese bali sapa man mimba dihi saking sause ikilah amila suwan ai ba'da amalihi tegese sause nglakonine wong tobat andu sanging suwan. Sakwise tobat wa aslahalan yo nglakoni islah, nglakoni pembenahan utawa nggih cara saniki nglakoni pembenahan diri. Wa aslahalan nglakoni islah, nglakoni pembenahan sapa man amalahu ing amale man. Fa innahu mongko sak temene Allah. Ai Allah teksi sak temene Allah Ghafurun niku zat sing akeh nyepurane. Lahu maring man rahimun tur akeh welase bi iklan man. Wa fi qira'atin nang dalam siji qira'ah bil fathi lan fathah. Fal maghfiratu tegese utawi maghfirah lahu kediman. Wa kadzalika lan kaya mungkon-mungkon kabeh kama bayyana madzikra tegese kaya oleh jelasno ingsun. Maing perkara zikra kang den sebut apa mah. Nufassilu merinci kita. Nufassilu merinci kita nubayyilu tegese merinci kita. Al ayati ing pira-pira ayat. Ayil Quran ategese ingsun merinci ing Quran. Liya zaro supaya dadi pertelo apa al haqqu barang hak. Fayak malu mongko nglakoni sapa wong bihi lan hak. Utawa sampean waca fayu malu mongko den lakoni apa bihi hak. Walitas tabina lan supaya dadi jelas. Etat haro tegese dadi jelas apa sabilul mujrimin, apa dalane wong sing salah-salah, etorikul mujrimin. Tegese dalane wong sing salah. Fatut tanabu mongko den doyo apa tarikul muslimin. Wa fi qira'atin lan ing dalam siji qira'ah ditahtaniyati kelawan diwaca titik ngisor berarti wali yastabina. Sebagian qira'ah boten wali tastabina tapi wali yastabina.
Wa fi ukhra lan ing dalam qiraat liya bil fawqaniyati kelawan di titik dhuwur. Diwaca walitas sabina. Wa nasbi sabilin lan nasabna lafat sabilin. Jadi diwaca walitas sabina sabilal mujrimin. Sebagian qiraat ini walitas sabina sabilal mujrimin. Khitabun te dawa walitas sabina iku khitab din Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti nak maknani walitas sabina lan supaya paham sira Muhammad utawa ngerti sira Muhammad sabilal mujrimin ing dalane wong-wong sing sesat. Kul ngucap sira Muhammad ini sak temen ingsun nuhidu ku den cegah sapa ingsun. An a'buda ing yen to nyembah sapa ingsun. Ingsun disegah nyembah alladzina wong akeh, ing wong akeh utawa ing menapa barang akeh ora kudu tiyang. Tatu nakang nyembah sira kabeh tak buduna dene nyembah sira kabeh min dunillah saking saliyane Allah. Kul ngucap sira Muhammad la attabi wa ahwaakum. La attabi ora anut ingsun. La attabi ora anut ingsun ahwaakum ing selera utawa ing hawa nafsu sira kabeh. Fi ibadatiha ing dalem nyembah alladzina tad'una min dunillah. Qad dalaltu idzan. Qad dalaltu teman-teman sesat ingsun idzan nalikane ngono. Ini taba'tuha lamun anut ingsun ha ing ikilah ahwa aku. Ini taba'tu lamun anut ingsun ha ing ahwa aku. Wa ma ana minal muhtadin lan ora ana sapa ingsun minal muhtadin. Iku setengah saking wong sing untuk hidayat kan. Kul ngucap sira Muhammad inni ala bayyinati min rabbi. Inni sak temene ingsun ku ala bayyinatin ing atase siji kejelasan, siji hakikat utawa kejelasan. Bayanin tegese siji kejelasan. Min rabbi saking pengiran ingsun. Aku iku ngiyakini tenan kejelasan tentang pengiran. Tapi wakad dabtum bihi lan mendustakan sira kabeh bihi kelawan ikilah Rabbi. Waqat kadzabtum hale teman mendustakan sira kabeh bi iklan Rabbi, bi Rabbi tegese kelawan pangeran ingsun. Haitsu asyraktum sekirane nglakoni syirik sira kabeh. Ma indi ma tastajiluna. Ma indi ora ana iku ing sanding ingsun mau te apa wae tastajiluna kang agage sira kabeh. Kang kesusu sira kabeh bi lan ma. Rupane nal ada bi saking siksa. Inilah hukmu illa lillah. Inilah hukmu ora ana utai hukum. Mal hukmu tegese ora ana utai hukum fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Wa ghairi lan saliyane dalil. Ora ana keputusan. Ya terus kula baleni. Inilah hukmu ora ana utai hukum, utai keputusan, kepastian utawi ketentuan. Fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh wa ghairi lan liyane dalil. Iku illa lillah kecuali krana Allah. Utawi ilalillah kecuali sebab apa? Terus yakusul hakon ini. Ini hukum ilalillah. Nah, Quran ini sama. Yakusul hakon ini. Yakdi. Nah, teng jalalan yakdi manjen kira ae mengke kula terangaken. Yakdi mutusna sapa apa? Al qada ing keputusan al haqqa ingkang bener. Nah, kira ae kita niku yakusul napa? Haqqa. Yakus suner mutusna sapa Allah utawi gawe kisah sapa Allah al-haqqa ing perkara hak wa wa hale te Allah iku khairul fasilin iku api-api edat sing gawe keputusan ail hakimina tegese api-api edat sing gawe keputusan wa fi qira'at lan ing dalam siji qira'ah yaqusul haqq berarti inilah hukmu illa lillah yaqusul haqqa wa huwa khairul fasilin yaqulu tegese ngendikan sapa wa ing hak. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar utawi lagu maring kufaru Mekah. Law anna indi ma tastajiluna bihi lahu dial amru baini wa bainakum. Law anna indi umpama sak temene iku ana ing sanding ingsun. Mau te apa wae tastajiluna kang amrih tergesa-gesa sira kabeh di iklan mah. Laku dia kene den putus napa alamru urusan baini ing dalem antarané ingsun wa bainakum ing dalem antarané sira kabeh
Bi an ajilahu lakum. Gambare absento ngesusokno ingsun hu ing kilah amru. Lakum maring sira kabeh. Wa astari halan istirahat sapa ingsun. Walakin nahu tetap ini utawi ikilah al amru ku indawa ana ing kersane Allah. Wa wa Allah wa alamu dat sing pirsa utawi sing luwih mirsani bizalimina kelawan kira-kira wong sing dolim. Mata yu'aqibuhum kapan nyiksa sapa Allah ing dolim. Mun kula terangaken sing niki sing ganjil menyangkut ilmu qiraat. Tetap kula terangaken sing menyangkut ilmu qiraat. Terus ini yang terutama sing nate ngaji kitab kertas keseluruhan. Niki niku tafsir Jalalain. Jalalain itu dikarang oleh dua imam. Nggih. Jalalain itu dikarang oleh dua imam, yaitu Jalaluddin Al-Mahalli dan Jalaluddin As-Suyuti. Terus dua Jalal itu terus ditafsirno jenis Jalalain. Dua Jalal jenenge niku kembang Jalaluddin Al-Mahalli. Sing tunggal Jalaluddin As-Suyuti. Terus dua ini karena dua orang ditafsirno jenenge napa? Jalalain. Lah niku rata-rata semenjak beliau ngarang sampai sekarang itu kalau cetakan-cetakan yang munaqqah cetakan sing cara sakniki pun lebih napa pun edisi tahqiq, edisi revisi. Niku rata-rata dikani mukadimah ngeten iki. Teng malane sampe nak ngaji teng kados yen kula niku mesti wonten sedanten biasane nak teng Jalalain. Teng mukadimah iki kok ini artine mukadimah iki artine ngeten, arti bebas ngeten. Bahwa kami dari pihak penerbit, pihak percetakan mengharokati Quran, ya, ini rumah ya, mengharokati Quran sesuai madhab mu'alif. Dan kadang madhab mu'alif itu beda dengan qiraah masyhur. Ini ku qiraatu Asim min riwayatin apa? Hafs. Jadi Asim kadang murid kali subah kalian Hafs, tapi sing qiraah masyhur qiraatu Asim min riwayatin apa? Hafiz. Ya. Makanya mereka diterangkan tambihun. Nah ini niati mawon tak niati nuzul Quran. Tambihun liya lamal qari'u anna hadhi tab'ah qad intajat an ghairiha bi mahasin ala tusa. Famin dalika dabtul Quran al-Karim bisaklil tam. Jadi semua cetakan Jalalain rata-rata Qurannya diharokati, ya. Tapi justru karena diharokati itu kemudian memihak salah satu qiraah. Dan kadang yang dipilih dua beliau itu tidak qiraahnya Asim bin riwayatin apa? Hafs. Ini kalau terusaken wali muraati huququl muallifin qad asbatna al-Qur'an al-Karim ala hasbi riwayati Syaikhan al-Mufassirin. Pihak penerbit pun matur bahwa harokat ini menurut Jalalain. Wa in kanat tukhalifu riwayat Hafsin. Kadang harokat itu beda dengan riwayat Hafs. Kados wau annahu man amila minkum su'am bi jahalatin fa annahu ghafurur rahim. Tapi harokat itu mriki fa innahu ghafurur rahim. Terus wau kados yaqusul haqqo wa huwa khairul fasilin. Imam Suyuti milih sing yaqdil haqqo wa huwa khairul fasilin. Jadi ini kalau bantu, dan mulanya hafid itu benro. Jadi nak orang mau coba Quran ora bisa sampean itu mesti salah. Kadang wongnya pengalaman. Lu benro sampean, jadi Jalalain itu jarang. Gitu. Kulo niku suhune Jalalain, mulai cilik kulo sinau Jalalain, kulo boten piro khatam sinau Jalalain. Sinau jabak, nang ngaji mulang rong tau khatam, nganti sak niki tenaga. Mergo mesti dimurid piro-piro. Khatam kan butuh kode pinter ya. Lha cara sampean ilmu sak kula khatam gampang, sak wulan kilatan selesai. Jadi khatam iki sing ora khatam salah murid. Mboten salah guru deh. Misale alimku 10 sampean 8 kan digubebut kacek loro kan enteng. Nah tapi nak ilmu kula 10 sampean loro 4 kan akhirnya aku lenon kan. Jadi orang khatam salah murid, orang salah apa? Guru. Paham nggih? Niki kula gadah contoh kata mulai hari kula sinau Jalalain.
Dados pilihan Imam Suyuti itu adalah pilihan yang dianggap lebih pas dengan tafsir. Terus kita bahwa elek-elek krungu ana kira asab, ana kira asra, ana kira asa, syada. Nek tak hafid kan roh iku wis pokoke ana paket. Iki zaman gamelane Ki Arwani. Terus kula niati niki nuju Quran lawan ayat niku. Yaqbil haqqo wa ya khairun napa fasihin. Terus qiraat Af'al itu satu periode yang diakui banyak ulama karena versi, karena banyak lahjah. Lahjah niku barangnya bodoh, tapi kena lisan sing beda-beda itu terus beda. Jadi kayak cerita guyonan ana wong Tegal Cirebon ngaji ning Kudus. Alhamdulillah. Ilang elek diulang ora paham. Sesuk muridé cerdas. Memang dal saya dan dal bapak beda. Mereka dal Pasuruan, dal ini, dal Cirebon, dal Tegal, dal Kudus beda. Alhamdulillah. Jadi gurunya ngamuk, dalmu lo dadani dalmu. Tetap rai tau ngilate beda. Akhirnya muridnya pinter. Dal saya dan dal bapak beda. Repot, amun kena ngoten kan repot. Lah kula nu sering makmum tengene Tegal nang daerah-daerah kulon. Masih kiai ngalim sundel langit ya tetap enak. Oh ini maksud alaihi maladol. Lah ora murid iki Arwani ya gremeng. Latihan muni ndot nek ning Kudus wis ngentekno beras 10 kilo mbar. Walau dolim sidah, walau kurang tekanan, walau kena wong Tegal Pekalongan sak pengulon enteng walet dolin. Itu kali Mak Irama kan muni wahasuna ulaika rafiqa nganti matek ya ra iso. Masih Bang Haji itu ora iso. Wahasuna ulaika rafiqa. Ayo ya repot. Lewat niki cerita qiraat apa secara sederhana. Amolane lho qiraat apa iki kecelakaane dhewe. Gara-gara ngotot nuruti swara. Lha niku lho cerita. Gara-gara ngotot nuruti swara, kedengaran. Zaman Nabi baca itu kedengarannya kayak itu. Iku akhirnya Quran kados Quran Kudus sampai Timur Tengah yo bileng sirahe. Mereka mesti ngadepi al-qawaid an-nahwiyah. Nggih, satu kaidah napa? Nahwu. Misalnya Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Tetap ditulis shad. Mergo yang ditemukan dalam Mushaf Utsmani ku shad. Tapi secara lugat sing maknane jembara rezeki nganggo sin. Batata yabsutu bisaton niku sing ngangge napa? Sin. Akhire Quran diakali. Suarane shad ditulis sin cilik. Lah nek sing nulis kadung sin ditulis shad. Ya ada roh asal usule. Mergo nek dibantah aku nek entek. Shad ora ono. Ning sorot basoto ora ono. Sing ono iku sin basato. Sing maknane jembar. Tapi bisik-bisik krungune kadung shad. Akhire biasa ditulis shad tapi ono sine sih. Ya, lah dadi kowe bodoh-bodoh nik tok ana. Ora ana karepe. Lah sahabat rata-rata ora ro ilmu qiraat. Akhire dianggap sakral tulisan cilik-cilik ku asal usule ora ro. Lho tenan lho. Mulane penting ngaji penting ben ro asal. Wis ditulis tok nek isen cilik. Nganti saat ini lima masjid ya beda-beda. Wasta'alihim bimusaidirin. Orang aku guruku macam itu. Wasta'alihim bimusaidirin. Ada kiai yang sebagian nangkep. Orang sini cilik berarti sotat wacana di sini. Jadi wasta'alihim bimusaidirin. Ini kuno asal usulnya itu panjang. Dalam sejarah ilmu qiraat itu polemik itu panjang. Perdebatan panjang. Mereka lah jahit benten. Lalah dan benten-benten itu kemudian takut terjadi ikhtilaful qiraat secara ekstrim. Terus semua mushaf yang buatin standar di bumi hanguskan, dibakar zaman Utsman. Kemudian Utsman menstandarkan Quran terus dikenal sebagai mushaf Utsmani. Tapi Fat Utsmani itu ya tidak mengakhiri versi yang memang pernah ada. Jika kemudian tetap lari qiraat apa?
Lah pas lahir kira asap itu nasib paling apik Imam Asim. Kadang ra iso dinalar tapi kadang populer. Ya contohnya waman aufa bima ahada alaihi wa. Mbok takokno aku paling penceng nek karo tak alaihi ora ono. Mbok alasane mergo jejer lafaz jalalan tek oleh malasan nek alaihi ya tetep bacane alaihi. Wong Imam Asim dhewe biasane maca alaihi, mau pisan iku tok maca alaihi. Ada ning surat Fatah alaihi sing liyane tetep napa? Gale cara nahwu ya tadi, tapi Imam Asim diwaca amal la yahdi illa ayu. Imam Syafi'i alim-alime wong ngek ropi yahdi ya pusing kok lau piye ngono lapat kok yahdi. Jadi Imam Asim nasibe apik, mulane ora diarani qiraah sahihah. Mergo sahihah itu ora paling bener. Padahal kadang ya ora pati bener. Ulama diakali qiraah masyhur paling populer. Populer kan netral. Bener ora wae populer. Artinya yo kadang memang secara qiraah banyak yang enggak cocok kayak Ibnu Katsir, Imam Nawawi, Ibnu Amir kadang enggak sependapat dengan Imam sinten. Mana sama nak ngaji tentang Nazmu Syatibiyah, Qawaid Syatibiyah. Itu kadang Imam Asim berhadapan dengan ulama 6. Jadi qira'a Asim wahdahu kaza. Wa qira'al batun kaza. Jadi ini dhewean sing maca ning ngono iku dhewe tok. Jadi qira'a Asim kaza wa qira'al batun kaza. Maksudnya Imam Asim itu dalam hal ini sendirian. Dan benroh al-qira'at. Lah Imam Suyuti sebagai ulama tafsir itu beliau punya hak ijtihad, yaitu beliau wis milih qiraah sing cara dekne dianggap sesuai kalian ilmu tafsir. Nah, Imam Suyuti nak maca kados yukhadi'una wa walladzina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Ora maca wa ma yahta'un ini tetep wa ma yukhadi'un. Ndekne milih sing iku. Tapi milih itu ora kena pintu, milih iku begitu pintu. Nah, pintu mergo ora roh keliru. Tunggal ana santri setor napa jenenge inqara inna wa safahu alaikum wa zatahu bastatan fil ilmi wal jimr. Dari kancane wong ning Kudus aku ora nate setor Quran Kudus zaman kelas jariah ning sarang. Wah, sapam kok hebat kan? Hebat komando Kudus sampai era hebat. Lah iku mergo salah. Wajib diwaca apa? Wajib. Nah itu akrana bento to gale waya tulunal seperti waya murunan nasabil qisto. Nah cara Kudus bil qisto. Terus cara pondok kitab sing ora tau ngaji Quran bil qisto. Saya kata. Modele wis keliru mirip napa? Sama api setu opo. Nah urubillah. Mulane ngomong kitab kudu ngaji musafah ben ora bil pisak-pisak. Ora ana silsilah, ora ana sanate, diwaca bil piset mboten. Bil piset. Lah ta Quran wong duwene iku bangga, bener sitok iku bangga. Ya akhirnya ya bangga tenan ra wong dia keliru lah itu malah. Dadi kira asap niku sejarah iku panjang. Ngene iku kadang secara napa nggih istilah teng itqan niku adaan di Quran wonten adaan wa tilawatan wa tajwidan. Lah adaan ini melahirkan satu polemik sing asal usule kok ikhtilaf sama. Beda riwayat, beda pendengaran. Jadi itu gale ya besutul rizqa lima jasa. Niku harap teng Quran rata-rata ditulis sod dikei sin. Ana sing ditulis sin dikei sod. Mergo nak didunakku menang sin. Sing maknane jebarno nganggo napa? Sin. Golekno bahasa Arab nganti matek sing basa ora ono. Sing maknane jebarno napa? Bahasa to, sin. Mulane ketika tengene surat Baqarah qala inna Allaha astafahu 'alaikum wa zadahu total nggih ngangge sin, tetep ngangge sin, ditulis sod sin cilik. Ngono ki wonten kiai sanget kula. Gak ngono. Masange sin kadang ning isor kadang ning dhuwur bedane opo bar. Jarene nek dipasang ning dhuwur iku berarti suarane digerti sin, Gus. Nek dipasang ning isor ora digerti. Lah wis jare sapa? Jare-jare itu sebenarnya. Kan hafid widul-widul ya jare sing cah kitab yo mau krungu-krungu.
Ya repot kan jawab dua jari itu kan repot. Padahal saja itu jadi kalau cerita. Mulane penting ngalim tahqiq penting. Mesti ngalim tenan nganti kaya aku ngono. Penting ngalim tahqiq penting termasuk maca kitab lu maca mukadimah. Jadi sakjane tiap kitab wis dikai komentar. Jadi itu teman-teman mau dikomentari bahwa Imam Jalalain itu tidak mesti persis sama cara mengharokati Quran kayak riwayatnya Jadi kena mau Jalalain untuk janggal berarti kira mau mukadimah isi. Jadi wis dimaklumat no. Neng ngarep pun disukani maklumat. Bahwa harokat versi Jalalain tidak mesti sama dengan riwayat apa? Paham ya? Jadi sampai nak mau ini Jalalain Qurannya kok beda. Dal saya dan dal kamu apa? Beda. Kurang. Benar ya. Jadi itu menyangkut ilmu qiraat. Riyen itu ngoten terus nganti saniki. Makanya saya kan pernah meneliti mushaf ya. Kulo itu ada mushaf itu mulai terbitan tahun pinten pun ada. Termasuk mushaf saking Syria, Mekah, Madinah ada. Itu mesti diberi mukadimah. Kados Quran Timur Tengah disekali mukadimah, Kak sing tengguri. Kados Ghazali Arwani disekali mukadimah, panduan. Sing tengguri wonten panduan ya kados karangane Gus Maftu Abdul Bar Ilmu Qiraat terus. Sing jelas iki kula niati jeneng ini dulu Quran kula niati, amen cerita ilmu, sekali cerita qiraat. Ben ketara bendone sing ora qiraat men lho. Qiraat versi itu kemudian oleh Imam Syafi'i itu dikumpulkan ning Qawaid Syafi'i. Qawaid Syafi'i ini terus dinamakan Nazmu Syafi'i. Lah teng Nazmu Syafi'i itu sebetulnya hanya ada kaidah umum. Terus kalian Kiai Arwani karena untuk memudahkan si hafid idol itu diterjemah terus dikumpul tapi langsung dipraktekkan secara musyawarah. Tapi tidak dipraktekkan secara ilmiah, tapi langsung apa? Musyawarah. Maksudnya bunyi tak niatin, kalau niat ping dalam mau soal bunyi tak niatin dulu Quran cerita ilmu qiraat. Yes, di riwayat mau secara musyawarah, tidak ilmunya. Akhirnya hafid itu yang memahami secara musyawarah. Misalnya, ya ayyuhalladzina amanu. Imam Hafiz tolong alif, berarti 6 harokat. Ya ayyuhalladzina amanu. Nah, Ibnu Amir mau rok alif tengah, berarti tolong harokat. Ya, jadi itu yang dari segi adaan, ya. Beda rok apa hanya dari segi mas, dari segi panjang pendek. Kadang beda niku fatal kados niki yaqusul haqqo kalian yakdir haqqo. Lah kaidah itu mestinya itu mau kaidah umum. Jadi misalnya ngeten. Setiap ada fathah dan setelahnya alif, itu maka imam ini membolehkan imalah. Terus kalian Kiai Arwani dicentangi sing ana ngono iku ning Quran 1000. 10.000 yo centangane 10. Sajane asline nggih boten sedetail itu mau kaidah. Sebab iku kira ahli nggih kul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas karena ana kaidah nek ana alif sedurunge fathah oleh imalah. Berarti wadduhe walaili ya ida tadi mawat ka rabbuka wa ma oleh. Karena secara kaidah sama. Lah imam paling antik ya Imam Asim iku. Beliau itu percaya kaidah iku, tapi mau ngimalah no Quran mau sitok iku majreha. Yo aneh to, harokate majreha mek mursaha iku persis iku ana alif sedurunge fat. Majreha di malah no mursaha ora, majreha wa mursaha. Lama Imam Asim konsisten yang model Muammar kok ambek Humaydi dibuat kiroah niku. Wadduhe walaili dah tadi mawada akhir buke apa? Boleh. Walal akhiratu khairul laka minal boleh. Mergo mlebu kok edahi malah. Yaiku ana alif sedurunge. Oh, berhubung mlebu kok edahi malah yo pira ae malah terus. Termasuk kula a'udzu birabbin nas mergo anas yo ana alif sedurunge pas. Akhirnya kula a'udzu birabbin nas malikin nasul ilahin ne. Lah tapi Imam Asim mbok piye alatane milih malah peti tok-tok 30 juz iku mau milih tok-tok Mas Reha.
Ngono dadi sampean ora piru aben gak janggal. Dadi sakjane sing malah janggal Imam Asim. Wong kok edah tak mau nambane kok dipilih sih. Kita. Tapi dia keramat, dilarang paling populer lah, yang penting keramat. Wong tak dunya kanggo dekne. Nah, jadi tahap-tahap berro. Jadi majri ya mursaha harokate bedane ora bedane blas wong kok edah iku alif sedurunge napa? Itu gale kados qalu ya abana malakala tak manna ala Yusufan. Niku nak sampean ngaji ning kudus tak entek ilat mulai noto pusing. Kon bejuca. Niku nak secara ilmiah niku pancen ana asal usule. Niku lho tak cerita secara ilmiah. Mergo cara sorof, la tak manna karo kate iku salah. Tulisan ngono iku cara nahwu sorof salah. Mergo asline iku khitabun lil jam'i utawa khitabun bi dzikril jam'i. Asal usule. Jadi misalnya la tak manna asline la tak manunal. Suwawu dibuang mergo iltika usakinan macam-macam intine iku dadi la tak manna. Lah kena apa kok becucu hikayatan anid dhammah al mahdufa. Mergo asal usule ana dhamma. Kaya kira atur rum. Jadi iya karena abudu wa iya karena ta'inu. Itu kan boleh. Wakaf tidak iskan, yaitu wakaf rum. Ini ku ngikayahno nak nasta'inu rin-rine dhamma. Jadi boleh diwaca becucu. Jadi nasta'inu. Ana kesan becucu ngikayahno nak nasta'inu harokate dhamma. Lala tak mana itu cara nahwu asal usule tau ana dhamma. Saiki mung dihikayatno liwat becucu lho, asal usule nahwune. Tapi ning pondok-pondok Quran asal usul ora dibahas. Pokoke setore kudu ngono. Kudu. Tapi ana asal usul ilmiah ya, asal usule ana napa? Ilmiah. Bulat Allah ben bulat. Jadi sama ada kaget, jadi sakjane kados Jalalain pihak penerbit niku pun sadar bahwa tulisan mushafnya Jalalain itu tidak mesti sama dengan riwayat apa? Hafiz an-Asim atau qiraatu Asim min riwayatin apa? Hafiz. Mulane teng Arab disukani mukadimah. Mbok nek Jalalain sampean ana Bu, ana mestine wonten danten. Teng mriki mesti wonten to sing napa? Liya lamal goreh niku nggih. Wonten to? Tapi rata ya, ana tapi tak dua. Mondong ya, dados sampean nak maca Quran harokatane Jalalain kok beda niku pancen wis pilihan. Dadi benten kalian wal jimes nah niku krana salah. Paham ya, disebut. Ben boten kaget niki kan niku napa nggih. Nggih ben ngoten men. Mohon kula terangaken. Wa idza ja'aka alladziina yu'minuna bi ayatina faqul salamun 'alaikum kataba rabbukum 'ala nafsihi rahmah. Annahu man 'amila minkum su'an bi jahalatin tsumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Lah nek teng mriki harokate Imam Jalalain milih innahu dan kira kita annahu nggih. Ya Pak, annahu dan kira kita annahu kabeh. Tapi Imam Suyuti nilai innahu. Nah cara kok edah nahwu ya bener innahu. Mergo cara nahwu faksir fil ibtida wa fi bati sila. Jadi innahu dianggap satu ibtida. Malah Imam Suyuti ngarokati innahu mergo dianggap ibtida. Jadi kula nu maca ngalim Quran sebune nahwu, kula riyen nyarai alfiyah. Wong ngelotok kula ambek alfiyah. Mulane kula ro, kena apa Imam Suyuti milih innahu mergo cara nahwu luwih masuk akal napa? Lah aku kok milih annahu, lho apale annahu kok. Nek ora pilihan, kok apale? Malah ora alasan kan, malah gampang. Lah nek anggo alasan dadak ngapal alfiyah barang. Lah nek apalan kan, apalku annahu malah beres ya. Enake mopong kan itu. Jadi pokoknya daerah balik, tapi kan rawan salah. Mati udah daerah. Tak penting tidak itu. Mati udah daerah dulu. Nanti baik mati, malah mati. Ada mati udah daerah baik itu, maksudnya itu. Mohon ini balik yang tafsir ya. Terus
semenjak saya jelaskan ini, jenengan nanti kalau di Jalalain ada harokat yang beda dengan kiro atau asim min riwayat Hafiz, ampun kaget. Iku sing di jarak ya, di tengah. Karena itu memang pilihan mu'alif. Melalui dari pihak penerbit untuk menghormati dua mu'alif ini, saya menulis mushaf dengan standar pilihan mu'alif, pilihan pengarang, meskipun tulisan itu beda dengan riwayat Nawawi. Jadi mau jujur, jadi pihak penerbit harus jujur. Dene kowe kaget mergo ora mbok waca, ning ngarep iku mau ora diwaca. Mulane nek ana Muammar sira ambek komedi duet biro bisnis malikin itu ya wis bener ngoten, artine wis bener secara kaidah memang lafaz-lafaz itu boleh imam. Meskipun Imam Asim piyambak sing riwayat Hafiz namung imalah wa qala tabuziha bismillahirrahmanirrahim majriha wa mursaha. Bon lagi ngaji tafsir malih. Wa idza ja'akal ladzina yu'minuna bi ayatina. Ini kan nerusakan cerita ini. Bahwa Rasulullah itu sempat mempertimbangkan Islamnya tokoh-tokoh Quraisy. Hingga ketika tokoh-tokoh Quraisy itu njaluk waktu khusus sama Rasulullah dengan mengabaikan du'afa muslimin. Niku Rasulullah sempat kepengen nuruti. Artinya nuruti du'afa muslimin, santri-santri yang ino-ino itu kan mirip. Mergo Rasulullah sedang nyambut tamu-tamu terhormat mergo tokoh-tokoh napa Quraisy. Tomaan li iman iki. Mergo Kanjeng Nabi arep-arep wong-wong iku nak menawa gelem napa? Sampai Allah didukani. Iman ra iman ra urusan Muhammad. Kowe ora perlu ngusir santri-santri. Malah nek ana santri teko utawa wong sing iman teko kudu mbok sambut. Yaiku kowe sing ngawiti uluk salam. Ini wa idza ja'akal ladzina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Jadi misalnya bupati sowan aku bareng matur, itu tak rangkul pertama matur. Mergo ulama sing sitok umat. Jadi jajal wis nuduh rono sowan aku bareng bupati wis tak sambut wis. Mergo ulama di etika sambutlah yang lebih melas. Mergo ulama mesti kena itot wong kon rumah sing melas, sing sugih rasa diru rumah. Jadi monggo yai dahar, ke bupati wis biasa dahar. Monggo yai rotine didahar, ke bupati biasa mangan roti. Lah anak nyambute krana ngono nyet. Lah iki cerita jelas nerusno hikayah iki Nabi lebih nyambut tokoh-tokoh Quraisy ketimbang santri. Iku ditegur mbek pangeran. Mestine ra ngono Mas, mestine sing mbok sambut pertama adalah sing alladzina yu'minuna bi ayatina. Jadi ayat niki kaitane mbek sing wingi. Wa idza ja'akal ladzina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihir rahmah. Lah niku kan sakniki, iki urute Quran. Kan sakniki ku iman. Artinya ya ketika sahabat itu sudah iman, itu kok nyambut sampai Kanjeng Nabi. Iki antike Quran. Ya tapi sing iman ora ya trimo Umar, trimo wong-wong sing ya dhisik ya gento. Dadi cara mbok lem teman-teman Abu Jahal ya sini. Lah kok ada ngelem rugen teman-teman, kok ada ngelem santri teman-teman. Lah masa lulune piye? Niku ya tobat anyaran ah. Wong sing ngaji sing seneng kiai kadang mualaf tobat tadi wi. Mulane ketika Quran ngelem teman-teman ning sahabat demi Islam yo rawan definisi Abu Jahal Abdullah. Mulane Quran diterusno annahu man amila minkum su'am bijah. Soal tahu salah iku mergo dhisik ra ora. Tapi sing penting saiki wis tobat. Pangeran sepurane gedhe. Mergo wong film Nabi masa lalune yo ora karo-karo. Lah nggih lho kados Umar misalnya. Umar iku kan sahabat. Termasuk apa-apa, mengulak Pak Urrosi. Tapi kan dhisik trimo preman pasar ukat ngono. Wong Umar iku gento, mangane dhekne nak ngenteni diduwong. Dhekne tukang gula. Jadi nak diduwong dari tetongan untuk opang untuk mana. Wis preman sekali. Mudina kuatan peramparan. Nah, sing kedua ku apa paling keimanan. Jadi dia itu jago tukang. Mulane ketika Umar rong Islam itu saya Nabi tak ngamen. Mereka nak orang diduga nyadu wong preman.
Lah Nabi ku pinter, sing masuk Islam wong saleh lemah iku ora pati untung. Sing masuk preman ra untung. Mergo terus kereng. Terus sampai Nabi donga Allahumma a'izal Islam Umar. Gusti, Islam itu mulyakno liwat Umar. Nah, Umar masuk Islam. Umat gendone. Saiki sapa wani nantang Muhammad ngadepi Abu Lahab. Padahal sing wedi Abu Lahab. Mergo gento wedine mek gento. Mulane tedire kiai itu mesti di umat mantan gento. Mergo duwe mantan gento kowe enak kowe duwe musuh abri utawa wong ra kebeneran sing kena mbok duwe iku jenenge pasukan berani kok mati. Gak berani sejahtera berani mati itu kan. Paham? Mergo sejarah Islam dhisik ngono, tahu dikawal mantan apa? Gento. Yaiku Nabi Muhammad wan terang-terangan dakwah sakwise Umar masuk Islam. Paham? Mulane sing saleh-saleh kok ora pati nyali kudu matur nuwun mantan-mantan gento. Mergo iku sing wani mati demi kiai. Nang kula nyaya nyaran mawon sering tangga-tangga kula sing gento-gento. Mun aku jenengan di musuh padha kula. Yo jenis piye? Maksude kula jotosi napa kula napakno. Penake dadi kiai, mulane sampean dianggal sing saleh-saleh. Wong kiai kok kancanan mantan gento, ora roh sejarah. Sejarah Nabi wani dakwah jarah itu Umar masuk Umar pancen gento. Masuk Islam pertama ni digoleki mek Abu Lahab Abu Jahal. Kowe ijek ngalang-alang Muhammad bracok. Iku sejarah. Lah mulane artine ngene, ketika Quran ngelem Umar nemen-nemen nek demen di sini si wong. Tugale aku ngelem gendo-gendo sing saiki gelem ngaji. Wong masa lalune ora karu-karu. Jare Quran soal masa lalu sing suam bijalatin, tapi saiki sumata apa? Itu anggap bae Pak Anau furur. Ngono lho silsilah ayat iki kena apa urutane ngono. Paham? Jadi saiki ya wis ngene iku. Mulane penting di rumah tangga gendo, pasukan berani napa? Cuman just wong wedi kiai ini kan wedi preman-preman sekelilinge. Mergo terkenal kiai nak dirasani ku gak males. Mergo jare Pak Fuad Umar, pelan-pelan. Tapi nak wong sekelilinge kan tetep jotosi tenan gak trimo tenan. Wong kula diceritani, ponakane Ki Habib Pasuruan. Ada dua preman sing mabuk. Teng omahe preman. Para preman mabuk. Lah niku wonten fotone Ki Habib Pasuruan. Lah iku sing kancane, sing ketuane preman. Ya ora iso ngombe nang kene rek ana fotone Mbah Hamid gak enak. Jare sing sitoke, wah mau foto. Lho niku dua preman itu jotos-jotosan. Mergo sitok bela di foto. Lah lha kowe kan ora ana wonge gak karismatik. Ana wonge tetep do minum, lha terima foto. Jadi saking karismane Ki Hamid itu fotone wis dihormati preman. Lah aku wonge ora dihormati. Intinya sejarah itu berulang. Jadi mulai dhisik sing seneng nabi, sing seneng ulama ya mesti ana mantan-mantan preman. Terus sejarah itu terulang paling ekstrim itu peristiwa Khalid bin Walid. Khalid bin Walid itu panglima musyrik yang paling canggih. Sehingga berkali-kali wong Islam kedodoran, nak pas wong kafir panglimane Khalid. Perang Uhud itu wong Islam kalah itu secara teknis militer mergo presiden apa panglimane wong musyrik itu Khalid. Nah jare tarik-tarik zaman sampai tidak itu mergo pasukan sahabat medun ke gunung. Iku saiki tak tambahi sitok dan karena wong musyrik dipimpin oleh. Jadi tak tambahi ilmu sitok. Jadi sitok. Ora apik to, apik to kene kiai apian nabi. Jadi kesalahan pertama mergo rumah tu Rasulillah, pemanah-pemanah iku ora nuruti instruksine Kanjeng Nabi kon tetep ning dhuwur napa gunung. Tapi sing kedua mergo pancen wong kafir dipimpin wong canggih jenenge Khalid. Lah sampean bener iki teoriku. Nak teori awal ya bener teori sing kedua, Pak. Artinya ngeten, Khalid bin Walid itu ngerti. Bareng wong Islam ning dhuwur gunung rak pemanah. Mana kok dhuwur mengisor nak nemen gampange, paham bener. Tapi nak kok ngisor berdua wong ora bedil panas.
Bedil ngono misal mendhuwur temati. Wes. Khalid pinter. Dia kesannya lari kalah. Jadi balakane onto jarang amat. Mari itu abad yo kasus yo. Mari amat barang yo gelem yo. Onto, pokoke goni bagus mulai onto, sapi termasuk amat. Itu diduakoki ning ngisor kesane kalah. Lah sahabat iku kan terus tertarik wong kafir wis kalah berarti tinggalane dadi goni do medun. Bareng do medun jebule Khalid sak patukane gak lari kok muter. Muter. Dadi misale sahabat medun ka wetan, Khalid sak balane muter ka kulon munggah. Bareng wis ning dhuwur manahi sing lagi njupuki. Ya penake ra karuan. Walhasil akhire wong Islam keyo. Ya mergo saking pintere strategine Khalid. Artinya medune wong Islam saka dhuwur gunung. Niku disepuro pangeran. Mergo Allah pirsa ora krana nyulayani nabi. Dadi niate medun ora krana nantang nabi. Nabi kan ngendikan piye wae aja medun ka gunung. Tapi ketika sahabat nyatane medun, Allah maklumi. Mergo medune ra niat bantah nabi, mok mripate ijo roh duwe. Paham ya? Jadi saya itu beda partai, itu ora krana nglawan kiai ini, ndelok prospek. Mergo nak melok partai kiai ini mau anggota, nak melok partai anyar nak menawa dadi pengurus. Ngono iku wis ana sejarahe, wis kuno. Mulane Allah rada maklumi, ora pati diseneni teman-teman. Mergo medune kok gunung ora niat nantang nabi. Mok mripate ijo rawone ora terbersit niat nantang nabi, pokoke spontanitas rawone mamet medun. Jadi spontanitas mergo ana sing nawani partai prospek melok, ora niat nglawan kiai. Mboten enten banian nglawan mboten enten. Rasa dipatutno. Paham ya? Niku wis kuno sejarah. Wah, akhire Khalid bin Walid wis ning dhuwur karek manahe. Akhire wong Islam ke bareng Khalid bin Walid masuk Islam, lagi pentingnya mantan gendul. Dene tobaté apik itu. Sumpah, ya Allah, sebagaimana saat saya kafir membunuh banyak umat Islam, sekarang saya saat muslim harus sebanyak mungkin bunuh wong kafir. Tobat sumpah pertama ini ngono aja sumpah gento. Sumpah pertama itu ora beda wae tahajud. Sumpah preman nak ngoten lho, sumpah gaya ya Allah, karena saya saat kafir sering bantai umat Islam, tobatku loh saat muslim sering bantai wong kafir. Akhirnya ini semangatnya ra karuan nak perang. Semangat bang. Yo dibudeni tenan pasukan Islam semenjak dipimpin Khalid bin Walid. Wong tahu Nabi ku jajal tahu perang dipimpin sahabat soleh. Jadi ku Ubaidillah bin Jarrah. Niku yo keok dipimpin sapa nah yo keok. Akhirnya Nabi terpaksa ngecolno mantan preman Khalid bin Walid. Jadi Nabi piyambak secara moral keagamaan yo ora seneng panglima dipimpin Khalid. Mergo killer, pembunuh. Tapi bareng dipimpin wong soleh, misalnya pasukan dengan Mustafa maju nak rawan kalah. Rawan kalah. Lho yo kalah tenan, wong Islam tuh kalah tenan. Deng tidur mati terus panglimane. Akhirnya Nabi ngongkon Khalid, yo menang akhirnya. Ya, mantan preman sebut bayang lho nyali perang itu. Mantan gen. Akhirnya Khalid bin Walid terus jadi panglima. Lah sing anti itu cerita zaman Khalifah Umar, zaman Rasulullah. Khalid bin Walid itu selalu jadi panglima ning akhir-akhir Rasulullah perang. Tapi pas Sayyidina Umar jadi khalifah, Khalid bin Walid dipecat. Gak jadi panglima lho. Ketika Umar ditanya, apakah engkau mecat Khalid karena benci, karena masalah pribadi? Enggak. Mergo Khalid nak mimpin kakean sing terbunuh. Mergo sesama mantan preman itu roh mentale. Jadi kowe ya do kaget nek ana mantan kiai atau kiai kok dibela mati-matian mbek preman-preman. Mergo sejarah itu berulang. Terus berulang meneh cerita wali sapa. Iku terkenal ini sejarah Kalijogo mantan preman, mantan bajingan.
bareng diwalekno mbek Sunan Bonang itu jadi panglima perang. Akhirnya Demak Bintoro jadi negara. Mergo panglimane ya mantan preman. Jadi negara Islam itu kanjar sampai mantan. Lha iku dari pangeran wong saiki wis tobat wa aslaha sagep ae Pak Andau Ghafurur Rahim. Tenan ora ilmu iki pokoke ngono. Kok repot. Wah, sekolah terus nangis wae ngono iku cerita. Kena apa urutane ayat kok wa idza ja'akal ladina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kata rabbukum ala nafsihir rahmah. Terus mergo annahu man amila minkum su'am bi jahalatin sumata ba'di wa aslaha fa annahu ghafurur. Terus wa kadzalika nufassilul ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Jadi iki urut kados wae. Lah kenapa demikian Muhammad? Karena setelah preman itu menjadi Islam, tentu beda preman yang sekarang ya tetap preman. Jadi karena Umar sudah Islam, Khalid wis Islam, tentu beda yang sedang atau yang tetap kafir. Dengan demikian wis jelas endi sing wis tobat, lan endi sing tetap melok sabilul mujrim. Paham ya? Sebab itu dengan penjelasan ini maka jelas mas kowe roh bedane endi sing mantan gendo saiki wis iman, endi sing gendo tetep gendo. Iku jenenge walitas tabiina sabilun. Terus kul ini nuhidu terus normal. Sebab gento sing wis tobat, iku artine gento-gento sing wis ora nglakoni musyrik. Yaiku wis ora nyembah berhala, gak nyembah hubal, gak nyembah lata kalian Uzza. Yang jenenge karena itu syariat utama Islam itu melawan kemusyrikan. Kulla at-tabi wa. Masa tokoh-tokoh Quraisy ijek musyrik, aku tetep ora anut. Mergo aku nak anut melok sesat. Qad dalal idza wa ma ana minal muhtadin. Mun kula terusaken langsung mau niku saat itu. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar law anna inti. Tok niku wae wa in daulan iku ing ngersane Allah taala mafatul ghaib utawi pira-pira kunci kegaiban. Khoja itu tegese pira-pira khazanah kegaiban. Awit turufu utawa pira-pira dalan. Al musilatu ingkang numekakno ila ini maring tertiru. Layak lamu illa. Ora ngerti ha ing mafatul ghaib sapa ilah kecuali Allah. Masalah gue itu sing pirsa namung Allah. Wa ya utawi basa ilmu baik al satu barang limo. Jika liing dalam dawuh Allah Taala, Inna Allaha indahu ilmusa. Inna Allaha ta'ala Allah indahu ing ngersane Allah ilmusa utawi ilmu tentang kiamat. Jadi ku Inna Allaha indahu ilmusa wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum ma ada taksibun apa? Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin. Inna Allaha alimun apa? Ini ku 5, ini ku tentang apa? Misteri Tuhan itu 5 tentang kiamat, orang mati di mana, tentang hujan dan sebagainya. Dari wong eno ditambahi misteri Tuhan itu 5, tapi semenjak ada Gus Dur jadi 6. Harga Gus Dur sering diteka-teki kalau tidak diguyoni tiang-tiang misteri ini pangeran nak mau 5 lah Gus ning Quran. Iyalah ya saiki tambah sitok. Apa Gus Dur. Jadi termasuk misteri apa? Sajane iki penting Gus Dur tok. Ngomong ra jelas ya misteri apa? Tuhan. Ngomong ra jelas sampean kula bareng misteri Tuhan. Oh, dan menungso ning donya wis laibun walawun, teka-teki kabeh. Wong kudu nurut ulama. Wae kiai sing sedang sponsor PKB, wong kudu anut ulama. Mumpun Mbah, ndarek ulama kok. Tepaan ulama sing kula nut PKNU, Mbah. Jadi kiai PKNU ya wong kudu anut ulama. Kalau pun anut ulama, lawan bakal sekolah nut kok P3 atau PKB. Nah, ulama yang pun ulama, itu paham bener jenengan. Jadi cara dia mati ya bingung no. Jadi anut ulama, saya kira bisa ulama. Dunia penuh misteri. Nanti bener lagunya Haddad Ali ini misteri. Kadang bunga sing indah malah berduri. Sing ora abune rae nak ora berduri. Jadi mana pangeran gawe aturan iki ngoten iki. Iku wae kabeh mafate kulo iki layak lagu apa? Illallah. Kulo nanti dikir ayat iki. Syariat sampai terdiri pangeran.
niku kudu bareng. Senajan to orang arah kumpul, tapi kudu bareng. Misalnya ngeten. Misalnya wong iku nak dalu apike ning jero omah. Mergo waja'alna laila libasan waja'alna nahara napa? Nah, tapi umpama ora ana wong kedonyan tukang ojek ora ana warung dalu ya susah tenan urip. Mulane kedonyan jek apik, sing elek maksiat. Gara-gara wong kedonyan tuku ngojek dalu-dalu, akhirnya lunga dalu-dalu iso mulai perkara tukang ojek. Mengko wong kedonyan malah sampean susah ape mulai ape lunga. Gara-gara wong kedonyan akeh taksi, akeh macam-macam. Akhirnya kulo lundu itu penak-penak. Mergo akeh wong kedonyan. Mulane Imam Ghazali cerita teng Ihya jujur. Atas nama ilmu tasawuf kita nglawan wong kedonyan, tapi ki aja geman takok pangeran kene apa akeh wong kedonyan. Mergo pangeran sing pirsa hikmah dari Imam Ghazali. Gara-gara wong kedonyan akeh lapangan kerja, akeh aktivitas ekonomi. Tapi ketika kowe mulai wong kedonyan, wae kok mulai wong kedonyan, aku mau apa? Gara-gara pilihan presiden langsung, bupati langsung, kiai-kiai do tukaran. Tapi umpama ora langsung kiai ora entuk jebul ngono to. Kiai butuh pendapatan, butuh selera, butuh ya pokoke butuh wong urip. Cara nakune wali wasor, kabeh wong iki kepentingan. Ojo takokno mbek pangeran layu salu amma ya falu wa hum. Nah, secara teori banyak pilihan langsung tentu banyak konflik di tingkat grassroots. Tapi dengan pilihan langsung banyak uang jadi uang. Nah, calon bupati ya sowan nganti ning besek-besek desa. Mungkin ana pilihan langsung nang arah ya desa payu. Makanya terus akhirnya ana wong mutung ambil hikmahnya. Ambil hikmahnya maksudnya piye? Hikmah artine piye ku apa-apa. Tapi kalau termasuk misteri barang goib layak alamuhan apa? Lah, goib percaya be pangeran, goib baik-baik saja, tidak ada apa-apa. Wa alamulan bersosok Allah wa perkara. Ya bisu kang timbul apa mafil bari dalam daratan iki para daratan wal fakir lan tausan. Ayat surat ing dalam biro-biro pintu alam ikam alal anhar kang ing atas biro-biro sungai. Wa mata tutulan ora gugur apa min warakotin. Apa saking daun apa wae. Min temin zaidatun zaidah. Illa ya alam hadu kali bersosok Allah yang lebih gelap. Napa jenenge wala abadin nan ora duhiyan di zulumatil ardi ing dalam pira-pira petenge bumi wala rotbin nan ora barang sing teles wala yasin nan ora barang sing gawe atpun ala warakotin tapi dawuh-dawuh wala abadin satu sing diatokno ning ngene dawuh warakotin illa bisa mungkin kecuali dalam kitab mungkin yang jelas. Bahwa dari kitab mungkin itu Allahul Mahfud, wal istisna'u dari istisna' badal istimalin itu badal istimal. Minal istisna' sang istisna' apa belau kang sebelumnya ikhlas.